gue seumur pitung dina napa Pak? Oh nggih rujak buah doa ibu lagune man ana dipaketi rujak ngerti banget nyong lagi meteng ya mah rujak bu nggih matur nuwun aduh lah segere aja kepengin Allahumma sholli ala Muhammad nggih apa niki wana duite barang apa nggih wana nggih 50 ngono iki rezeki lho duit 50.000 wajib nggo tuku rames wajib nggo tuku panganan aja nggo ngeslot wajib nggo tuku panganan wajib nggo tumbas rames kenapa niki rezeki bayi niku asal mula saka telung perangan nomor siji 40 hari pertama rupane banyu suci arane nutfah mundak 40 dina kepindo wujude getih blondo segumpal darah arane alaqah 40 hari terakhir 120 dina jabang bayi wujude daging blondo arane mudghah 40 hari 40 hari 40 hari papat ping telu 120 dina etungan gampang nang banyu mudal kangelan temen 40 ping telu digawe 120 dina dibagi telu patang wulan 40 hari pertama nopo wujude banyu suci arane nutfah 40 hari kepindo wujude segumpal darah getih blondo arane alaqah 40 hari ketiga 120 dina berikutnya wujude nopo daging blondo atawa janin atawa mudghah di 40 hari cara banyu mudale patang wulan acarane adalah disangoni kelawan Quran disangoni kelawan sholawat patang wulan umur pitung wulan niki Mbak Ade nggih umur pitung wulanan jabang bayi niki kan pengantin anyar setok lawas monggo lebih kaget pengantin plus pitung wulanan kene kepriwe oh jebule pengantin anyar setok lawas Mbak Ade Mas Aji umur 7 bulan jabang bayi niki juga dalam rangka nyangoni bocah madrasatul ula ibu itu adalah pendidik pertama bagi anak-anak sedurung bocah sekolah maring SD sedurung bocah sekolah maring PAUD maring TK ibu itu wis nyangoni bayi nalikane nang jero weteng nalikane nang kandungan umur patang wulan umur pitung wulan maka hari ini Mbak Ade dalam rangka apa kelingan wong waton adalah sekolah pertama madrasatul ula ibu adalah sekolah pertama ibu adalah pendidik pertama kelawan anak-anak sedurunge bocah lahir mbabar dadi bocah nang banyu mudal gedene dadi bocah sekolah nang PAUD sekolah nang TK munggah SD atawa MI bocah-bocah sedurung maring niku bocah manggon nang sekolah biung umur patang wulan umur pitung wulan diwacana Quran karo sholawat mengko Mbak Ade mbabar kakung utawane putri ki rencana nang apa wadon ki calone wong ketone mandan bunder wetenge mau dadi yang nek bunder apa sih yuk lanang nek bunder wadon malah ibune titikane nek kupat karo lepete anyep ya berarti kupate asin berarti kaya gue alhamdulillah. Nah, lanang utawa wadon urusane pangeran. Lanang utawa wadon urusane Gusti Allah. Nggih. Ketika bayi mbabar nang alam dunya genepe 9 wulan 10 dina nek kula jaman kula mbabar jare biyunge kula ora genep 9 wulan Bu kula niki bayi 7 wulan kurang 2 dina nggih prematur kula niki
urung diselamet wis babaran. Urung 7 wulan wis babar. Kula niki bayi banyu ketuban pecah ndelalang ngepasi 7 wulan kurang rong dina. Akhirnya gelem ora gelem daripada telas banyu ketubane dibabaraken lantaran sesar. Mulane aja kaget kula bayi sesar lahir ya kaya niki gede dhuwur. Oh ya. Cilik do ya wis ora apa-apa. Bayi babar. Bayi paling cepet mbabar niku 6 bulan. Paling suwe nang wetengan pinten Bu? 9 bulan. Jare sinten 4 tahun. Ibune penasaran, Mas Ulin apa na wong tua atawa ibu-ibu nika meteng 4 tahun. Wonten sapa? Imam Syafi'i. Imam Syafi'i niku dikandungane ibu niku 4 tahun. Tapi ora kena ditiru. Itu kersane Gusti Allah. Imam Syafi'i niku cerdase ngungkuli menungsa lumrah. Niku sowan teng Imam Malik. Wahai Imam Malik, kula kepengin ngaji diulang teng jenengan. Imam Malik duwe kitab jenenge Muwatta. Muwatta Imam Malik isine pun 5000 hadis sahih. Imam Malik dawuh, kowe kena merguru karo nyong, kowe kena dadi muridku, tapi tulung diapal nandingin napa Muwatta. Imam Syafi'i dengan gagah Muwatta senang kene kabeh. Muat tahu senang kene kabeh. Insyaallah besok dari Banyu Mudal putrane Mbak Ade misalnya ngaji teng kula, Mas Ulin kula niki badhe ngaji teng jenengan, kula matur diapalna Quran. Mas Ulin Quran senang kene kabeh. Allahumma Quran wis senang kene kabeh. Niki putrane Mbak Ade. Imam Syafi'i cerdas sing ngungkuli menungsa sejagat napa umur 7 tahun wis apal Quran nang kandungan babyunge nang kandungane ibu umur 4 tahun. Dadi bayi paling cepet babar niku 6 bulan. Paling suwe nang wetangan 4 tahun. Paling umum nang Banyu Mudal ya paling 10 bulan utawane 11 bulan. Lebih dari setahun ya ora kabeh. Tapi biasanya maju mundure ora ado dari 9 bulan 10 hari. Lah kula ndelala bayi prematur 7 bulan kurang rong dina. Jare 7 bulan bayi tua napa nggih Bu? 7 bulan bayi tua ngop umur 8 bulan no maning, 9 bulan tua maning, 10 bulan tua banget. Lah nika ketika bayi babar kullu ghulamin murtahanun bingaqiqatihi, setiap bayi sing babar nang alam dunia itu tergade dengan akikahnya. Mulane bagus mangke Mbak Ade mbabar kelanang utawane putri, kakung utawane putri, alhamdulillah. Lanang ya alhamdulillah, wadon ya alhamdulillah. Ketika bayi lanang berarti umur 7 dinane akikah. Bayi lanang wedhuse loro, bayi wadon wedhuse lenek banci. Kula matur tidak ada anak banci, tidak ada anak wandu kowe nyalai kodrat. Anane lanang karo wadon ora lanang ya wadon ora wadon ya lanang. Langka banci langka bencong kuwi gawe-gawe menungsa biasa. Langka banci langka bencong, lanang ya lanang, wadon ya wadon. Lah iki nek banci coba nek digawe banci kepriwe jajal? Setengah setugel wedhuse. Jare bayi lanang wedhus loro, bayi wadon wedhus siji. Lah nek banci wedhuse pira? Separoh. Ndak ada banci, ndak ada bencong, lanang ya lanang, wadon ya wadon. Aja nyalai kodrat. Ora tengen ya kiwa, ora kiwa ya tengen, aja nyalai kodrat. Umur 7 dina bayi mbabar tudbau anhu yauma zab'ihi, sembelih hewan akikah nalikane bayi umur 7 dina. Mbak Ade matur kali kula Mas Ulin dalem bayi mbabar 7 dina akikah ya. Tapi sedurung 7 dina nih bayi mbabar tugasnya Mas Aji kuping tangan adzan, kuping giwa iqamah. Mulane Mas Aji saran gula latihan adzan sapet siki. Mbok keliru, apal-apal tapi kadang-kala sok keliru. Adzan malah takbiran.
Ya mergane apa suwe ora adzan sekali adzan ngadani bocah kuping tengen adzan kuping kiwa iqamah. Apa mung semono Mas Ulin janana tambane Mas Haji onten tambahane kuping tengen adzan kuping kiwa iqamah. Bayine diusap dadane diwacakna alam nasrah al-insyirah alam nasrah laka sadrak wa wada'na 'anka wisraka alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al 'usri yusran inna ma'al 'usri yusra fa idza faraghta fansub ila rabbika. Niku faedahe napa? Faedahe niku wong tua terutama bapak nyangonipun nang jabang bayi pacangna Quran ben bocah bareng gede duwe perkara apapun ditulungi cepet-cepet kalian Gusti Allah. Syukur-syukur tambah malih Al-Fil alam taro nggih alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil farzala alim tayran. Takkan rampung niku faedahe napa? Faedahe niku terus para ulama ben bocah dijauhkan dari perkara zina. Amin Allahumma. Niku ya umumnya saja kuping tangan adzan kuping kiwa iqamah siniku sing utama kuping tangan adzan kuping kiwa iqamah. Syukur-syukur bayi ini diwacakna al-insyirah wau karo diusap-usap dadane bayi bapak niki gendong bayi diwacakna al-insyirah alam nasrah laka sadrak tekan rampung napa bu faedahe ben bocah niku sangune wong tua nggo putra-putrane ben bocah bareng ageng perkara apapun enggal-enggal diparingi pitulungan kalian Gusti Allah. Atine sing jembar atine sing lapang niku sangu saka wong tua diwacakna Al-Qur'an. Umur 7 dinane bayi akekah otomatis Mbak Ade matur Mas nggih akekah kowe kan karo wedhus napa mali anak lanang wedhuse loro wedhuse regane ora kaya tuku pitik ora kaya bebek, ora kaya endrok, ora kaya jago 150 oli akeh, pitik 150 oli, bebek oli 150 pirang-pirang. Tapi Mas regane wedhus atusan ewu bahkan juta-jutaan 2 juta 3 juta sing gedhe 5 juta. Lagi ana duit nggo babaran wis alhamdulillah dadak mikiri angke angka pripun Mas Ulin kalau ibu tereng mampu ngeka bayi nang umur 7 dina Sayyid Sabik mengatakan boleh di umur 14 hari nang 7 dina cukup jenengi saja selamatan kepungan jenengi dijenengi saja. Nek urung duwe anak rezeki nang umur 7 dina bayi mundur ora apa-apa ngekae jenengine tetep nang umur 7 dina cepet dijenengi sing bagus. Wis siapa burung niki Mas Aji jenenge putrane wis ana persiapan nama apa belum apa tak jenenge sisan niki tulis gara-gara kepengin tak jenenge tenggula tulis Mas Aji anak lanang karo anak wadon berarti ya oke. Siji Mas Aji kula dinggo kena ora apa-apa kula mau ngaweh napa referensi nama siji nek anak lanang Muhammad Raihan Lintang Prabanayun ya wis kelalen menyusing jenenge be kelalen Muhammad sama mau Raihan Lintang Prabanayun atau Prabaswara. Lintang wis ngarani Prabaswara niku cahaya. Raihan niku bunga-bunga suarga, kembangnya suarga. Raihan. Muhammad orang yang terpuji. Niku anak wadon Mas Ulin ya. Nindya Lintang Hapsari. Ya, nyong lagi seneng lintang, soalnya kelingan ulin sih, lintang. Nggih. Sawa Nindya Lintang Hapsari. Nindya niku artinya sempurna. Lintang wis ngarani Hapsari niku widadari. Ya, niku kula niki senenge jenengi bocah gabungan antara Arab karo Jawa. Kula nek jenengi bocah kaya niku senenge kula niku jenengi bocah antara Arab karo Jawa karena niku kula niki Arab digarap, Jawa digawa, Barat diruat, Islam
diperdalam. Allahumma amin ya robbal alamin. Apa dijenengi siapa Mas Haji? Sapa-sapa ora apa-apa. Dijenengi Prabowo. Yo presiden dewek lah ya. Presiden kula jenengan iki sapa terserah mangga. Prabowo Jaya Negara misale. Jaya Negara niku Ratu Majapahit nomor loro Jaya Negara. Nggih, tapi niku sinten wau? Nomor 1 anak lanang napa? Niku kula referensi saja. Tinggo ya alhamdulillah mboten atawa dipundhut depane atau pundhut wingking mboten apa-apa. 1 Muhammad Raihan Lintang Prabaswara. Nomor 2 anak wadon Nindya Lintang Hapsari. Nindya niku artinya sempurna. Lintang wis ngarani bintang-bintang sing manggon nang dhuwur derajate dhuwur. Hapsari niku widad dari dari Raihan artinya adalah bunga-bunga swarga, kembange swarga, gandane arum swarga. Lintang wis ngarani Prabaswara niku cahaya. Alhamdulillah. Dijenengirin pitung dina perkara ke kang mengko nek duwe kekuatan banda, kekuatan rezeki. Nggih, monggo. Kalau zaman dulu gampang, anak lanang Suprapto Pak Lurah atau dina karo pasaran dibocah lahir dina apa? Selasa, pasarannya apa? Pon, jenenge apa? Sapon. Kuwi iki bae. Bocah lahir apa? Setu, pasarannya paing, tuwing. Kalau zaman dulu seperti itu mboten apa masulin mboten apa-apa. Karena wong Jawa dulu niku dalile tetengeraga. Laire setu pasarane paing tuwing. Ewan dene teng banyu mudal. Bocah dijenengi Muhammad Tuwing. Mergane laire setu paing. Ora masalah, tapi bocah sekolah dhuwur kaya Pak Lurah, dadi pejabat, dadi megang kunci pemerintah. Ora mung dadi lurah, benjang kapan dari banyu mudal ana sing dadi bupati Kebumen. Allahumma kudu optimis aja pesimis nyatane wonten dari Rogodono nggih Pak Dewan nyatane dados dewan jangan sampai pesimis dari tuku-tuku besok ana sing dadi kepala dinas, ana sing dadi dewan, syukur-syukur dewan DPR RI. Allahumma. Lah iya ben ngapa kudu ana wong dhuwuran ben dalane semakin bagus, pembangunan semakin merata teng Kebumen terutama banyu modal kudu duwe wong dhuwuran. Ya ana wong sing dadi pejabat, ana sing dadi jenderal, ana sing dadi ulama besar. Amin Allahumma. Dadi napa komplit subhanul yaum rizalul ghad. Anak-anak hari ini adalah orang-orang besar di masa yang akan datang. Mulane ngremuk Kebumen ora usah diremuk bupatine percuma, remuken bocah-bocah. Remuken bocah-bocah. Kenapa? Nek bocah-bocah siki pada remuk senenge dolanan slot. Kula matur sing arane slot siapa Bu? Slot kuwi lawang. Lho, nggih Pak nggih. Nggih anu tukang kayu dadi ngerti. Slot niku artine lawang ana slote. Mulane wong dhuwur kae sing damel-damel judi online nika damel slot jenengan napa mlebu maring umahe wong yang jenengan tetep kalah. Bagaimanapun sing menang sing duwe omah kan wani gelar ya kudu wani ngukut. Jenengan dolanan slot jelas akeh rugine. Tapi ana wong cerita masulin apa genyong soli 5 juta. Wis metu rugine 50 juta kobol-kobol. Sing dicritakna 5 juta uli rugine wis 50 juta ora diceritakna, sing diceritakna 5 juta. Lah iya, kenapa diberi nama slot? Wani mlebu ngomong wong ya kenjenengan kudu manut karo sing duwe omah. Wani mlebu ya kudu wani diatur. Langka wong wani dolanan tul HP menang tidak ada kisahnya, langka ceritane. Lah iya jenenge slot. Wani mlebu lawang, wani mlebu omah sing duwe omah ya kuwi wis wani nggelar. Nggih tidak ada ceritane wong judi niku suki. Bocah sapa cilik dolanan kaya niku napa dadi budake HP budake setan gepeng lembesuk kepripun ketika bareng gede. Sedangkan kualitas Indonesia tergantung bocah-bocah zaman seni mulane insyaallah dari rahimipun Mbak Ade, dari tukul wiji tukul ingkang saking Mas Aji benjang kapan putra putri saking Mbak Ade dados solare sing soleh solihah sing ngalim ngalimah syukur-syukur dadi pemimpin masa depan. Amin Allahumma ya robbal luar bi.
Nek ora mampu umur 14 dina nang umur 21 dina ngekah bocah. Karena kekan niku regane larang, wedhuse larang. Mulane nang umur 14 dina. Umur mampu nang 7 dina mundur umur 14 dina. 14 dina urung mampu juga umur 21 dina. Urung mampu juga urusan deleng tanggalan. Urusan deleng tanggalan kapanpun boleh Bu, santai saja. Kapanpun boleh. Bocah, apike kapan Mas? 7 dina. Nek ora 14 dina, nek ora 21 dina, nek ora sedurunge balik. Mas Ulin dalem anake kula Mas Aji niki wis gede, wis nikah 17 tahun, 18 tahun. Dilala bocah rezeki ketemu gede. Lah terus kepripun Bu? Lah kula kepengin ngekah anake kula keka plus nikah. Apakah boleh? Boleh saja. Angsal Mas, angsal saja. Kenapa? Mergane bocah dikeka yang pertama adalah rasa syukure wong tua diparingi momongan. Ora kabeh wong niku bejane kaya bapak ibu. Bojo setahun meteng, bojo setahun meteng. Anak sing ngenteni 3 tahun, ngenteni 5 tahun bahkan 10 tahun mung daya-daya kepengin duwe momongan. Nganti atusan juta maring Singapura program bayi tabung Pak Dewan. Niki sing paling murah jare kabare bayi tabung gas. Sing paling 3 kilo. Mulane jenengan disyukuri, ibune subur, ya pertanian makmur, lemah subur, ibu juga subur, dibalangi sarung rong dina meteng. Jebule sarungan akal cengkinge. Nah, ngaten nggih. Ngaten nggih. Umur 14 dina, 21 dina atau sedurung balik. Wandene wis balik, wis gede tua, dikekang nang wong tua mboten apa-apa. Karena inti akikah yang pertama adalah rasa syukur orang tua diparingi momongan. Alhamdulillah. Nomor 2, akikah itu maknane napa? Akikah artine ngetok, memisah, memotong. Memotong napa Bapak Ibu? Memotong karakter kewan saka anak-anak kulan jenengan, karakter wedhus, karakter jaran, karakter apapun hewan, tidak berakal, tidak beradab, tidak beretika, tidak beragama. Ini orang duwe unggah-ungguh niku napa kewan wedhus ora cerdas. Buktine wedhus nang banyu modal diparingi 2 pilihan. 1 2 juta, 2 kangkung. Milih pundi wedhuse? Kangkung. Pada 2 juta kena untuk kangkung pirang-pirang. Mulane wedhus ora mikir. Nomor 2, jaran niku simbole napa? Digdaya, gagah, berani, wibawa. Jaran tumbakan Sayyidina Husain namanya Dzul Jannah. Itu jaran Sayyidina Husain. Tumbakan Pangeran Diponegoro, tumbakan Mbah Mangkuprojo Kroya Pekuncen, tumbakan para pejabat, para lurah zaman krihin, para kademangan zaman rihin, para adipati zaman dulu. Tumbakane jaran. Tapi jaran simbole gagah, digdaya iya, tapi jaran orang duwe isin. Buktine ora duwe isin, didelang jaran nganggo kacamata, nganggo sabuk, sepatu ning ora katrokan. Napa? Jaran nguyu sanggon, enggon ngising sanggon, enggon orang deleng jebule nganggo kacamata, nganggo sabung, nganggo sepatu, gagah kaya nikah, jebule ora katokan. Maka akikah niku adalah memisahkan anak-anak kula jenengan saka sifat-sifat kewan, sifat wedhus, sifat jaran dan sebagainya. Intine pun ngaten akikah. Anak kula wis 20 tahun dikekang mboten apa masulin, mboten apa-apa. Ning saran saya, kalau Mas Aji atau Mbak Ade dikekang nang wong tua, monggo ndak masalah. Tapi saran saya wis gede dikekang saja, ora usah nganggo acara tuntang tangga teparo diwadai jarit potong rambut, ora perlu. Jadi ora perlu potong rambut ya Nabi salam, ora perlu. Kowe ora terima karo gunting, kowe karo gunting tetean kowe. Ya, ora perlu, cukup ekaka saja, cukup syukuran saja. Sing dikeka bocahe, sing ngeka wong tuane, sing nguli ganjaran sapa? Wong tuane. Tapi setelah kula ngaji niki jenengan jangan bertanya lagi dahulu mana kurban karo akikah. Tidak ada hubungannya, mboten nonton hubungane. Malah kadang-kala gua alasan, Pak Haji, apa? Jenengan ora napa? Kurban anu nyong urung kekah. Tahun ngesuk takoni maning, Pak Haji ora kurban nyong urung kekah. Pak Haji ora kurban nyong urung kekah. Tahun naik maning takoni maning, Pak Haji ora kurban nyong urung kekah.
Jadi malah nggo alasan tidak ada hubungannya akekah karo korban ya sunnah, akekah juga sunnah. Bedane kalau akekah bagus seumur 7 dina. Napa Pak? Oh nggih. Rujak buah doa ibu lagune man ana. Dipaketi rujak ngerti banget nyong lagi meteng. Ya mah rujak Bu. Nggih matur nuwun. Aduh lah. Segere. Aja kepengin. Allahumma shalli ala Muhammad. Nggih, apa niki? Wana duite barang apa nggih? Wana. Nggih 50 ngono iki. Rezeki. Loh, duit 50.000 wajib nggo tuku rames. Wajib nggo tuku panganan aja nggo ngeslot. Wajib nggo tuku panganan, wajib nggo tumbas rames. Kenapa? Niki rezeki dari orang mulane kudu nggo tumbas panganan. Sing gelem ora gelem nggo damel maem, nggih damel napa rames, napa jajan napa mlebu maring weteng. Campur dadi daging, dadi tenaga. Kula sing ibadah, sing awe dhuwit oleh rezeki ibadah tersebut. Niki jari yang nggih, sekete malah nggo tuku mercon. Ya melasi sing awe. Mulane 50.000 kudu nggo rames, kudu nggo jajan. Mlebu maring weteng campur dadi daging, campur dadi balung. Kula saged ngibadah mereka panganan niku mereka saged duit saking tiyang. Amin Allahumma. Niki penting, penting alhamdulillah. Arep Bu? Rujak. Paron ya. Ya wis, Allahumma shalli ala Muhammad. 14 dina, 21 dina atau pidan sedurunge balik. Wantene wis balik di akekah mboten napa. Yang pertama adalah tutbahu anhu yauma sab'ihi. Akekah bocah nalikane bayi umur 7 dina. Anak lanang wedhuse loro, anak wadon wedhuse. Itu yang berjalan teng banyu mudal. Itu mazhabnya mazhab Syafi'i. Kula ngaji kudu terangaken kabeh. Onten Mas Ulin dalem. Kula mampune mung wedhus siji kepripun? Nggih mboten napa-napa. Anak kula lanang wedhuse mung siji mboten napa. Apakah ada syariatnya? Ada. Jang Nabi Muhammad duwe putu namanya Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain. Nabi Muhammad duwe putu namanya Hasan karo Husain. Nabi Muhammad ngeka putune wedhuse loro, siji nggo Hasan, siji nggo Husain. Berarti saben putu siji putu wedhuse siji. Itu mazhabnya Imam Hanafi. Imam Hanafi niku memperbolehkan ngeka anak lanang wedhuse mung siji. Jadi kalau di banyu mudal anak lanang wedhuse mung siji tok, itu alasannya mung loro Bu Dewan. Siji condong kepada mazhab Hanafi, nomor 2 ngirit Pak. Siji mazhab Hanafi itu kekap anak lanang siji. Nomor 2 berarti ngirit. Kita biasanya pakai mazhab Syafi'i, ya sudah umumnya pakai mazhab Syafi'i. Anak lanang wedhuse loro, anak wadon wedhuse siji. Wondene mampune mung siji ndak masalah. Islam tidak memperberat. Wis ditulis ganjaran sae karo Gusti Allah. Sempurnane loro, mampune siji mboten napa. Yang penting wong tua mampune mung siji ndak masalah. Anak lanang mampune mung siji pripun masulin mboten napa mung sempurnane loro. Setunggal nggih mboten napa alhamdulillah. Ngaten nggih Bu nggih. Jadi kula suwun setelah ngaji kaya niki rasa diperdebatkan lagi antara akekah karo korban. Akekah bagus sing ngekah wong tua. Berarti anak ora perlu, tapi umpamane anak wis gede misalnya kayak Mas Aji lah nyong arep ngekawake dhewek mboten napa lah keka sepisan go selawase wis dikeka sepisan ya sudah. Tapi kalau berkorban tiap tahun ana rezeki alhamdulillah. Juga malah kadang-kadang nggo alasan Pak Haji ora korban wingi bewis, Pak Haji ora korban wingi wis, bakal jero korban wis malah nggo alasan mboten korban tiap tahun ana rezeki alhamdulillah. Maksudnya kayak niku. Tapi kalau akekah sepisan sudah nggo selawase. Tapi kalau berkorban tiap tahun ana rezeki wedhus atau sapi alhamdulillah. Ibune wingi Dzul Hijjah besar korban apa mboten? Korban apa Bu? Korban perasaan. Ibune wingking malah ngendika lah nyong si korban masulin tapi bentuknya saset. Apa sih Bu? Masako.
Ibnu Abbas dawuh, kalau masyarakat banyu modal terutama duku tugu nek urung mampu kurban wedhus gedene sapi, silakan nyembelih apa yang jenengan punya, ora ketang bebek, endok, ayam, pitik. Ibune kan takon, "Lho Mas Ulin, berarti bebek hewan kurban?" Mboten. Bebek, jago, endok, banyak atau soang cara ngene gula, banyak nih ya. Sing gulune dawa banget. Soang nggih. Atau banyak nggih. Angsal nggih, tumbakane dewa sapa nggih? Dewa Indra apa siapa ya? Nah, bebek, angsa. Silakan nyembelih bebek atau ayam. Mas Ulin, berarti itu hewan kurban? Betul. Bukan hewan kurban. Hewan kurban ikut napa? Onta utawane sapi, kebo, karo sing paling cilik napa? Wedhus. Ayam, bebek bukan hewan kurban. Lho terus kenapa aku nyembelih bebek Mas Ulin? Maksudnya Ibnu Abbas niku dawuh, siji ikut meramaikan khasanah penyembelihan, karena korban itu intinya dalam penyembelihan. Kalau mau terima daging akeh, mending 20 juta full tuku daging maring pasar. Nek mung terima daging-daging tok, tapi buatan korban itu yang paling utama adalah penyembelihannya. Korbannya penyembelih hanya di 4 hari, hari H karo telung dina tasyrik. Kalau siki mung terima akeh-akehan daging, yang mending 20 juta full tuku daging rata sedesa. Marem nggih, 20 juta marem rata sedesa, tapi buatan korban itu intinya adalah penyembelihannya di 4 hari, hari hanya kemudian telung dina tasyrik nyembelih hewan. Mulane ketika ibu dereng mampu menyembelih wedhus atau gedene sapi, silakan nyembelih. Nyong duwene jago, sembelih jago. Nyong duwene bebek, nyembelih bebek. Nyong duwene marmut, nyembelih marmut. Nyong duwe tangga angel, ya kebangetan gue jenenge. Ampun. Ampun. Nyong duwene bebek, bebek sembelih. Apakah masuk hewan kurban? Bukan. Maksudnya apa? Ibnu Abbas mengajarkan yang pertama, ikut khasanah penyembelihan. Nomor 2 niki sing paling penting. Napa? Ngilangi rasa arep-arep diwai panitia. Tiba gini, alhamdulillah ora bagi ora apa-apa, wong sana daging nang omah ora ketang entok, ora ketang ayam. Soalnya banyak sekali di antara kita ketika malam takbir wis pada beduli pring. Gawe sunduk sate. Begitu gawe sunduk sate, ketika rampung sholat Idul Adha, kuwi langsung pada nyasreki pring gaweni sunduk sate. Apa tembangane? Asik nyate, asik nyate, asik nyate. Duhur amleng langapane tanjujuki, tekan ngasar amleng langapane tanjujuki. Tetap sabar, paling ora yang paling kok maghrib tinteni amleng bae. Ya paling menggongi tekan jam 8 amleng bae. Ibune langsung marah-marah. Ngono panitia nyong ora dhewe janji ngono, janji ora kelulutan balung mangsa ora. Akhirnya dongane elek. Kenapa dongane elek? Arep-arep diwai jebule ora diwai. Akhirnya kecewa, sakitnya tuh di sini gara-gara sakit hati. Ngomai panitia, ngomprang-ngomprang panitia, ngelek-ngelek panitia. Itu terjadi gara-gara ngarep-arep diwai. Ketika sudah daging kita bisa mengatakan diwai ya tak tambah nih alhamdulillah, ora ya ora apa-apa wis ana daging ora ketang ayam pitik cilik-cilik kan wong pitik-pitik dewek. Itulah kenapa kau nyembelih hewan apa yang kita punya, bebek sembelih, jago sembelih. Memang bukan kurban, bukan, tapi meramaikan khasanah penyembelihan. Juga nomor 2 ngilangi pelit, ngilangi medit, ngilangi pelit karo ngilangi ngarep-ngarep diwai panitia. Amin Allahumma ya robbal. 1 akikah. Nomor 2 ketika umur 7 hari Mbak Ade, bayi umur 7 dina setelah akikah. Nomor 2 adalah wayuh laku niku napa? Potong rambut bayi, dipotong saja keras, bar niku dipasrahna karo wong sing ahli nyukur rambut bayi. Karena ora KPKP wong bisa nyukur rambut bayi, karena niku angel nggih. Ora kaya rambutnya wong dewasa, mana titik-titik sing rawan, jadi kudu pasrana bae karo sing biasa. Untuk simbolisasi saja nggak masalah. Keras biung kepengin nyukur keras, bae pengen nyukur keras, nggo simbolisasi saja. Lebih dari itu pasrana karo sing kulina motong rambut bayi. Dikunduli kabeh rampung, ditimbang terus nopo
dirampung ditimbang dikonversikan dengan harga perak. Niki Bu, perak segram regane 70.000. Nek emas kelarangan. Emas niku segrame 700.000, bedane 10 kali lipat. Nggih kowe bae sing Mas Nom ya Mas tua, sing paling larang Mas Ulin. Kira-kira. Lah iya 500.000 ana Mas Nom sing mantan tua pira 900 nggih Bu, mes 1 juta. Ya coba sikine Allah apa Islam mengajarkan nganggo nek emas. Lah iya sikine rambute bayi tipis lah nek ditimbang 0,5 kilo. Birang juta drewek niku kersane Allah, kersane Islam napa urusan nganggo emas kelarangan, cukup dengan harga perak saja. 1 gram regane 70.000 kurang lebih berarti digawe 10 gram rambut ping 70.000 cukup 700.000. Sahabat bayi bocah diajarkan nang wong tua kon seneng sedekah, seneng zakat, seneng infak, mengamalkan al yadul ulya khairun min yadis sufla. Tangan di atas lebih utama daripada tangan di bawah. Nomor 2 adalah mengamalkan as-shadaqatu daf'ul bala wal amrad, yang namanya sedekah penolak bala penyakit lunga. Amin Allahumma ya robbal alamin. Ini saketebo juga dalam rangka tolak bala. Niki rujak juga dalam rangka tolak bala. Amin Allahumma. Mulane niki ibu-ibu kula suwun mangke mangan bareng-bareng men dadi daging-daging sing barokah. Niki nggih, niki mangke didongani teng kula nggih. Purun apa mboten? Iya. Gratis kono ora gelem kepriwe. Alhamdulillah. Mangga. Nadane Bayati Mas, Bayati niki request. Allahumma shalli ala Muhammad. Siji tutbahu anhu yauma sam'ihi akikah umur 7 dina. 7 hari lagi wayuhlaku potong rambut. 7 hari lagi wayusamma berilah nama yang baik. Ayyuhassina ismahu nama yang baik karena nama adalah doa. Jadi setelah kita ngaji ibu ini jangan mengatakan apalah arti sebuah niku penting. Nek jenenge kula niku kenanggo lanang kenanggo wadon. Wong kula niku dulu waktu SD pernah melu lomba nang UPT kecamatan. Diundang Mbak Ulinuha. Iya karena Ulin niku jeneng lanang ya jeneng wadon. Nama saya Ulinuha tapi gandeng N-nya double tasjid. Li Ulinuha. Ulinuha artinya orang-orang yang berakal. Allahumma. Nggih, Allahumma shalli ala Muhammad. Ono banyu diwacana Quran dinumakan kepada Mbak Ade niku mau nonton sing komen apa itu. Quran itu adalah petunjuk, Quran adalah pedoman, bukan untuk acara suwuk-suwukan. Nanti dulu manggerin ampun terburu ampun tergesa-gesa mutusi perkara. Quran adalah petunjuk leres, Quran adalah pedoman betul, Quran adalah pembeda wong iman karo raiman sangat betul. Quran bukan untuk suwuk-suwukan mangkerin. Berarti tiang niku sing matur gaya niku nembe maca Quran dereng maca Sahih Bukhari. Sahih Bukhari sing nganggit sapa? Sing nganggit naminipun Imam Bukhari. Wafatipun tahun 256 Hijriah. Imam Bukhari duwe guru asmanipun Ahmad bin Hambal. Imam Hambali wafat tahun 240 Hijriah. Imam Hambali duwe guru naminipun Imam Syafi'i. Imam Syafi'i wafat tahun 204 Hijriah. Imam Syafi'i niku duwe guru naminipun Imam Malik. Imam Malik wafatipun 179 Hijriah. Imam Malik gurune kathah diantaranya dalam Mbah Imam Ja'far Shadiq. Imam Ja'far Shadiq putranipun Sayyid Muhammad Bakir. Muhammad Bakir putranipun Sayyid Ali Zainal Abidin. Zainal Abidin putranipun Sayyid Tina Husain, putranipun Sayyidina Ali, garwanipun Sayyidah Fatimah binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kalau orang mengatakan Quran bukan untuk acara 7 bulanan, bukan untuk suwuk-suwukan, berarti tiang niku nembe maca Quran dereng maca Sahih Bukhari. Dibuka Bukharine, Bukhari kegeden maca Mukhtasar Tajridus Sore, esi kegeden maca Mukhtasar Abi Jamrah. Teng riku wonten kisah sahabat asmanipun Abi Sa'id Al-Khudri niku sahabate Kanjeng Nabi. Melampah-melampah teng pedalaman belusukan delala
telas sangune sewanteng kepala suku, cara banyu mudal sewanteng paklura sewanteng kepala suku pemimpin wilayah mriku disuwuni kanthi arti sing lembah mana, ternyata kepala sukune medhit, kepala sukune pelit, akhirnya disuwuni kanthi ikhlas ati mboten diparingi malah durakon metu kersane Allah kepala sukune dintup kala jengking. Alhamdulillah amoh temen ya. Lah kersane Allah ngelingaken ben aja medhit ndelala tintup kala jengking. Skenario Gusti Allah luar biasa. Tintup kala jengking ditambak nangan ngene ora mari padahal orang terpandang wong nyatane kepala suku medhit mbetitil berilakune ndelala tintup kala jengking. Ditambakna ora mari abuh melentung ora kempes. Akhirnya gara-gara ora kempes kula regane kepala suku sepakat kaengana jajal ditambakna karo sing wingi diurak sapa Abi Said Al-Khudri. Tamu teka kowe nggawa barokah, tamu teka niku nggawa barokah, tamu lunga nggawa dosane sing duwe omah. Niki dieling-eling, tamu teka kowe nggawa barokah, tamu lunga nggawa dosane sing duwe omah. Mulane jeneng Nabi dawuh nek ana tamu kemudian jenengan sing ditamoni mengatakan Bapak Ibu badhe ngunjuk kopi napa teh, kemudian tamune matur teh nyung es teh ya kena. Mboten niki contoh mboten mulo ki barang gawe kok ngule es teh. Lah niki lagi cerita ibu ditamoni karo misalnya Pak Lurah mertamu tenggene dalam jenengan disowan dirawuhi kali Pak Lurah Pak Suprapto jenengan tanglet kali Pak Lurah badhe ngunjuk napan jenengan yang punya wilayah rumah itu takon karo sing tamune Pak Lurah badhe ngrasakaken apa teh napa kopi. Pak Lurah dawuh kopi napa teh Pak Lurah? Kopi. Pak Lurah kopi niki nggih. Pak Lurah ngrasakaken kopi ibune enggak langsung damel kopi menyesuaikan penyuwune tamune jenengan kaya niku memuliakan seorang tamu. Jeng Nabi dawuh haramallahu taala finnar adosaka genene neraka. Amin Allahumma. Ki barokah memuliakan seorang tamu nuruti kesenengane tamu. Otomatis jenengan nawani kudu sumbut apa sing nang dapur ana aja sing ngelangkat ditawak-tawakna. Badhe sirup nopo degan nggih Pak Lurah ngendika sirupe ya 5.000 malah dodolan nggih nika apa sing nang kira-kira ana tawakna monggo anane kopi karo teh ya wis tawakna dua itu sasetan Pak Lurah mboten apa-apa kopine niku jenengan niku mulyakan seorang tamu tapi kepala suku niku menyanyiakan barokahe tamu malah diparingi bendu tintup kala jengking. Akhirnya Abi Said dawuh aku gelem nambani aku puru nambani tapi aku njaluk upah san gawe. Ya ora dipalak soalnya apa salah siapa medit. Pingin dijaluki dengan ngelembah mana malah diurak-urak ya sudah tak kerjani sisan maksudnya dalam rangka ngeling na wong medit ngelingaken wong sing bakhil mbetitil dengan cara itu ya sudah nyung gelem nambani kepala suku tapi aku njaluk upaya apa upaya apa Abi Said upaya ora akeh-akeh apa wedhus pira 30. Artinya apa njaluk 30 lah sumbut karo bandane kepala suku pirang-pirang wong ewon 30 ya ora sepi ora ana sekuku irenge ya sudah ya nyong gelem sing penting nyong ditambani mari ya wis oleh Abi Said deal tidak ada pemaksaan wong nyatane pada setuju tidak ada pemaksaan tidak ada penekanan tidak ada setuju ya kan ora ya apa-apa wong kaya niku kan tidak ada pemaksaan gelem deal salaman deal aku nambani tapi dibayar napa wedhus 30. Abi Said mundut banyune banyu putih diwacakna suratul Fatihah ora angel-angel diwacakna suratul Fatihah dibacakan Fatihah rambung diwacakna kemudian didamokna maring banyune disebul maring toya niku diunjukaken kepada kepala suku kersane Allah mari kempes sembuh ya sudah sesuai perjanjian ngene wedhus 30 ya wedhus 30 nyong terima kasih ya ditambani ya
nggih wedhus 30 dipetak kondur oleh Abi Said, langsung disembelih tang Abi Said, disembelih di rumah, dimasak mateng gari didahar wis arep mer didahar Bu. Abi Said tetep kelingan, aduh ki halal apa ora, sekali mangan tetap kelingan halal apa ora, daripada bingung ngurus ragu-ragu sowan kepada Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kula badhe tanglet takon apa, kalau wingi kula ketemu kerung medit bakhil lah terus kepriwe dilalan niku wong niku tintup kala cengking lah terus lah kula ke nambani sanggawe sandamel Kanjeng Nabi tak elingna tapi dengan cara saya apa nyong gelem nambani tapi njaluk upah wedhus 30 terus kowe nambani apa orang nggih kula tambani karo apa, karo banyu wacana Fatihah kula sebul kula unjukaken sembuh kula diparingi wedhus 30 sampun kula sembelih sampun kula masak kantun didahar. Terus pertanyaan kula Kanjeng Nabi nika wedhuse halal napa mboten, halal napa mboten Bu? Kon jenengan wani mutusi Nabi dereng dawuh kon jenengan wani mutusi jenengan arep nyalon dadi nabi, Nabi dereng dawuh kon jenengan wani ngomong halal. Polai banyu mudal ge wani mutusi halal. Jeng Nabi mboten langsung dawuh, karena orang langsung dawuh bisa terada ketar-ketir lu aja ki haram, ternyata mboten. Jeng Nabi dawuh orang ndak langsung halal mboten. Jeng Nabi dawuh endi bagianku lho nggih, lho sebabnya napa Jeng Nabi, lho kowe nampa 30 wedhus gara-gara Fatihah kok bisa Fatihah gara-gara aku sing mulang mulane endi bagianku, halal apa mboten? Halal, murung diputus di halalna. Nggih, niki wedhus 30 upah napa tetombo. Quran adalah petunjuk sangat betul. Quran adalah pedoman juga betul. Quran adalah pembeda juga sangat betul. Tapi tidak nutup kemungkinan untuk tetombo kulon jenengan. Ya tombo jasmani, ya tambah rohani barokai Al-Qur'an wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifa wa rahmatul lil mu'minin wa la yazidud dhalimina illa khasara. Syifa obat penyembuh baik secara jasad utawa rohani. Rohani niku butuh Quran, jasad ya butuh Al-Quran. Mulane ana 7 wulan dikumpulaken lare-lare bocah-bocah kun macakna 7 surat teng Quran niku juga dalam rangka nyangunipun nang jebeng bayi kalam-kalame Gusti Allah. Mereka napa Quran benjang sing paring syafa sapat cilik 7 bulan 4 bulan 7 bulan disangoni Al-Quran iki barokah acara mitoni tingkeban utawa 7 wulan. Sapat cilik sudah diberi yang namanya pendidikan prenatal sebelum kelahiran 4 bulan 7 bulan disangoni Al-Quran dan sholawat. Tang banyu mutel dangdutan monggo, banyu mutel nopo-nopo monggo terserah, tapi ketika bayi umur 7 bulan sering-seringlah diwacakna Quran karo sholawat. Amin Allahumma ya robbal. Niki pen ngapa diwacakna Quran? Pen Allah ngudunaken rahmat la'allakum turhamun, ngudunaken rahmat wonten banyu mudal. Insyaallah dari punang jepeng bayi sakar rahime Mbak Ade besok dadi pentolan hebat lare-lare sing luar biasa, sing tarhim lare-lare, sing adan lare-lare, aja geber Mbah Kiai meles enggane sing adan Mbah Kiai, sing puji-pujian Mbah Kiai, sing imami Mbah Kiai, sing makmum Mbah Kiai diborong kabeh. Mulane sing adan cara NU nikah kan wonten tanfidiyah, wonten suriah. Suriah niku adalah ulama, tanfid adalah pelaksana sing nom-nom, sing gagah-gagah, sing napa ganteng sing bagus sing wibawane ana, kekuatane ada, gentawang suarane. Dadi Mbah Yai tong banyu mudal kantun mucal mawon, kantun ngimami mawon. Sing perkara adan, perkara tarhim lare-lare juga dalam rangka syiar. Ibu-ibu juga penasaran ke sing tarhim anake sapa, kayong suarane apik temen, ke sing adan bocah sapa, kayong apik temen. Dadi ada nilai syiar bagi ibu. Beda cerita nek sing adan niku bocah umur 70 tahun. Nah, kurang utok sing beboy. Ayo nadan ditambahi watuk. Beda cerita kalau dari rahim Mbak Ade besok lahir sosok anak ganteng utawa anak putri yang luar biasa, masya Allah. Sing adan cah nom anak-anak lanang terutama nggih, sing adan bocah lanang sing nom umur 11 tahun 15 tahun tang banyu mundal. Assalatu wassalamu alaik. Nate kurung napa mboten? Tang pundi? Tang mriki.
Ya Imam al-Mujahidin, Ya Rasulullah. Niku namanya tarhim. Niku tarhim niku napa? Pujian datang Kanjeng Nabi. Mulane banyu mutel kudu bisa bedakna ndek tarhim di adan. Soalnya akeh sing pada keseliru waya-waya Ramadan nembe tarhim pada mangan buka. Darani adan sebabnya jare alasane nadane pada assalatu wassalamu alaik, itu sholawat tarhim. Ya Imam al-Mujahidin, Ya Rasulullah, assalatu wassalamu alaik, Ya Nasir al-Haq, Ya Rasulullah. Berniku adan, beradan puji pujian. Tang banyu mutel senengi puji-pujian apa bu? Gusti Kanjeng Nabi laire ana ing Mekah. Ngene niku. Dinane Senin 12 Maulud taun. Apa le muga cetok. Ingkang rama asmane Sayyid Za, ingkang ibu asmane Siti Aminah. Paringin ada mas. Gusti Kanjeng Nabi laire ana ing dinane Isnin 12 Maulud taun pinten? Tahun pinten? Tahun pinten? Tahun gajah. Tahun pinten? Ngerti ini gajah mbok? Tahun pinten? Jenenge pinten berarti jawabannya angka wong pinten. Kudu tahun apa? Tahun pinten? Tahun gajah. Gajah tulis tahun apa? Tahun apa? Tahun gajah. Mergane Abraham remuk Ka'bah mulane diarani tahun gajah. Tahun pinten? 570 Masehi. Sekarang 2024 Masehi. Zaman Kanjeng Nabi urungan Hijriyah. Hijrah itu ada setelah Kanjeng Nabi ada. Kanjeng Nabi ada gara-gara kelahirane Kanjeng Nabi. Mulane laula wiladatun Nabi lam tujaddil hijrah. Kalau tidak ada lahirnya Nabi ya ora ana hijrah. Kalau tidak ada Kanjeng Nabi ora ana akikah sesuai tuntunan Nabi. Kalau tidak ada Kanjeng Nabi ora ana wong wadon mulia. Kalau tidak ada Kanjeng Nabi langka Quran. Kalau tidak ada Kanjeng Nabi laka salat, laka Isra wal Mi'raj. Mulane ulama Mesir dawuh kullu hasanatin fil Islam ta'uddu ila yaumi wiladati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sedaya kesenan ing dalam Islam itu gara-gara pangkalnya adalah adanya Kanjeng Nabi, dan adanya Kanjeng Nabi diawali dengan hari kelahirannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Gusti Kanjeng Nabi lahire ana ing Mekah dinane Isnin 12 Maulud taun. Ingkang rama asmane Sayyid Abdullah, ingkang ibu asmane Siti Aminah banyu mudal. Allahumma shalli ala Muhammad ya Rabbi. Allahumma shalli ala Muhammad. Wajib percaya pangeran siji miji ta'ana kang nyekutoni Nabi Muhammad iku rasule. Wajib digogo kabeh dawuhe. Allahumma shalli Muhammad ya Rabbi shalli
Allahumma sholli Muhammad ya Rabbi. Ayo dulurku padha ngerti ya menungsa iku makhluk kang mulya tugase nyembah marang bendara supaya selamat lan bahagia. Allah Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad. Alhamdulillah milo 4 bulan 7 bulan disebut dengan pendidikan prenatal sebelum kelahiran. Ngaten nggih Bu nggih? Bacakan Quran, bacakan sholawat, muji dateng Gusti Allah lan Kanjeng Nabi. Begitu lahir sampun kula aturaken apa yang perlu dilakukan. Adzan, iqamah, pausan Quran, diantaranya salah satunya suratun Al-Insyirah utawa Al-Fil. Syukur-syukur nggih. Nah, syukur 7 bulan akikah, 7 dina akikah, 7 bulan akikah. Nek ana rezeki, nek ora cukup jenengi saja. Keka kapan-kapan boleh. Amin Allahumma. 1 tutba'anhu yawma sab'ihi, 7 hari di akikah, sembelihan akikah. Nomor 2 potong rambut. Nomor 3 wa yusamma, berilah nama yang baik karena nama adalah doa niku mugi-mugi dadi wasilah tanggung jawab wong tua kepada para putra. Amin Allahumma. Tugase wong tua kang telung perkara, siji paring asma, kaping pindho nikahake putra, ingkang kaping 3 wulang ana agama. Tugase wong tuwa telung perkara, siji paring asma, kaping pindho nikahake putra. Ayu zawijahu idza adraka, nikahna bocah ning bocah nemu jodoh. Apalagi anak wadon niku anake bapak, anak lanang anake ibu. Ibune ora trimo, Allah nggawane be bareng-bareng kok masulin. Iya, nggawane bareng ora di-download. Maksudnya kalau matur anak lanang anake biyong, anak wadon anake bapak. Anak lanang kue mengko diwehna maring wong lanang, anak wadon diwehna maring calon suami sing ngawehaken adalah bapak minangka wali nikah. Anak lanang bojo ora butuh wali, anak wadon bojo butuh wali. Itu yang dikatakan anak lanang anake ibu. Bahkan sampai acara mriyatini bocah, muasane bocah, afdole baguse anak lanang sing muasane kue beyong, anak wadon sing muasane kue ramah nek gelem. Ora gelem ya anake kon pada puasa dewek. Ya pri pencarane ya dilatih lah ya. Dilatih. Puasa dina Senin berarti muasane Kanjeng, puasane Kanjeng Nabi, hari lahirnya Kanjeng Nabi memperingati lahirnya dengan cara berpuasa. Jadi jangan salah ibu, puasa weton ana dalile. Dzalika yaumun wulidtu fihi. Dina Senin ditanya oleh sahabat, kenapa hari Senin Kanjeng Nabi berpuasa? Jawaban Kanjeng Nabi, dzalika yaumun wulidtu fihi. Di hari itu aku dilahirkan. Hari lahir Kanjeng Nabi diperingati piyambakipun dengan cara berpuasa. Ditiru oleh masyarakat Tugu ketika kulon jenengan dina Senin puasa Senin, dina Kemis puasa.
Lah iya, Senin puasa Nyenen, Kemis puasa Ngemis. Ngemis karo Gusti Allah. Nggih nyuwun tapi rada kudu dikutukna kalian Gusti Allah. Nggih niku puasa. Anak lanang tugasnya ibu. Bulane aja heran nggih Pak. Anak lanang biasane lulut manja wedine maring biyung. Nek maring bapak ora wedi-wedi ya gelut-gelut sisan malah nek karo rama. Nggih, mbok kepripun ya memang sudah seperti itu aturane. Anak lanang ki digawe lulut manja karo biyung, ya memang anak lanang anake biyung, anak wadon anake bapak. Anak wadon gue anake bapak. Mulane biasane rata-rata anak wadon lulut manja rata-rata senajan ora kabeh lulut manjane maring rama, manute maring rama. Mergane nopo? Anak wadon nanti punya kewajiban dinikahkan oleh seorang ayah minangka wali nikah. Pasrahkan karo suamine. Niki Mas Mbak Ade, mulane Mas Haji sudah jadi seorang suami. Suami huruf 5 SUAMI. Mas Haji kudu sadar SUAMI huruf 5. Suami SUAMI. Apa artinya SUAMI? Semua uang adalah milik. Alah, emang rujak lah. Aduh. Aduh lah. Mulai bungkus baik. Bungkus saja. Ya Allah, donga ad-du'a silahul mukmin. Kalau nuku kula teng mriki sekete mung dongak-dongak. Nggih Bu nggih. Kula nggih didongakaken nggih Pak Lurah, Pak Dewan sedaya saling mendoakan. Dunya isine donga dinonga bantu membantu samat sinamadan dayan dinayan uram bakor matan. Sapa wonge kepengin ditulungi karo Allah aja bosen nulungi sepada-pada, lan sapa wonge sing kepengin dijabat dongane karo Allah aja wegah ndongak-ndongak na wong liya. Dasare pundi Mas? Wallahu fi aunil abdi madamal abdu fi auni akhihi. Gusti Allah si kepengin tetulung kelawan banyu modal selama wong banyu modal si gelem sama sinamatan tetulungan kelawan kanca batire si gelem dijabat dongane Allah ngijabai dongaku lan jenengan selagene nang toko-toko si pada gelem dongak-dongakna dulur kanca batire. Alhamdulillah mulane iki didongakna dulur kita, anak kita, mbekayu kita, mas kita, Mas Haji Tri Musoleh dan Mbak Adelia Sudimar dadosaken keluarga sing tambah barokah sakinah mawaddah warahmah barokah lajeng diparingi dzurriyyah ingkang saleh saleh alim alimah benjang persalinan paringan lancar sehat ya biyunge ya bocahe langka sandung sarusiku napa-napa lancar kabeh paringi waras lemet biyung putra semuanya paringi lancar sehat kabeh. Al-Fatihah.